Nggih, Mbak. Ya, Mbak Iriza minangkani pamundutan menika saking Singapura. Ngendi? Mboten. Ngendi temamu? Ngendi ngomong yo? Singapura apa ngendi? Sing Singapura ki fragmen. Oh, sing Pramen. Oh, Bu Retno Parisi niki. Oh, nggih, Bu Retno. Nggih. Monggo Ya, Mbak Iriza. Monggo Mbak Iriza di sepoti niki kanca-kanca. Ayo, so. Sugeng dalu Mbak Iriza. Menika wonten pamundutan putra Nuswantara Mbak Iriza. Nggih, saking sinten mau, Mas? Bu Retno. Bu Retno. Bu Retno, nggih. Putra Nuswantara. Nggih. Putra Nuswantara. Iya. Nuswantara. Nggih. Wah, Kirangkani nggih. Nggih, ditawani nggih Mbak Iriza. Nggih. Niki kula ngudang Mas Gareng apa ngudang Mas Gading? Aku wae aku. Mas Gareng wae Mbak. Aku. Cetha nang ngarepmu. Oh, ning ngarepmu Nek nek Mas wis Gading. gedhe, Cik. Lho aku tak totok. Lho mriki Mbak teng ajenge kula lho, selo niki. Anise bocah Rasa. Nek ning ngarepe nggon Mas Gading dadak mutahke wedang barang ngene wae. Ya wae kira-kira milih sapa Mbak Iriza? Sing wangun sapa? Jawab. Karena pendukungmu lho. Sip, Pak. Dukung aku sip. Ya wis Gareng wae berarti. Le. Nun. Ya nun Nangis saya, Le. Lah iki terus. Manggil iki apa iki tetep? Mamah apa? Mami. Mbok wae, Mbok. Mami Mbok mawon. mak. Mami Mas. Mami ya kena karepmu. Ya mbah wis ada. Wis kono. Mbok Mbah deh. ta? Wah, Jan. Ya sing. Mamah. Kok mama? Mama. Carmu wis. Terus bahasane bahasa Indonesia. Iya dong. Oh iya. Ma. Iya sayang. Ma. Iya, nek anaknya beta. Iya, Nak. Iya, Nak. Ya sayang to ya. Oh iya. Iya sayang. Nah, ngono lah ya. Wis kono nek oleh yo. Iya sayang, kamu mau minta apa? Aku tuh nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur. Kamu haus. Udah malam. Udah. Nggak bisa tidur. Iya, terus gimana? Biasanya Mimi cucu. Oh, Mimi cucu. Sini. Mimi susu apa? Coklat apa putih? Manut kebutuhan mah. Megak Mas nek ngono kuwi. Coklat. Coklat mah. Coklat. Sama roti tawar. Roti tawar? Oh iya. Dikasih Apalagi? selai enggak? Hah? Dikasih selai enggak? Mayones. Oh Maya. Mayones. Roti sama susu. Pakai mayones. Pakai Yes. mayones. Aku nggak suka yang manis-manis. Oh begitu. Oh iya. Sukanya yang kecut-kecut. Yang kecut. Kalau yang kuwi Mbak Risa. Kok arep dikai kelek ya tegelan. Lah ya apa kecut-kecut ki? Oke ya Mah ya. Oke sayang. Waduh, ngene iki lho, anak-anak karo mbok iki biasane Mah. Mama bau remason. Padake mbah-mbah wae. Ayo Mah, Nggih. dibawani dulu Mah. Iya sayang. Sini deket mama. Ih, aduh, jener ngene Sini ya. biasa. Anakku sing bagus dewe. Jangan nakal ya sayang. Enggak Mah, Irca iki wis ganti basa Jawa. Jawa. Aja nakal ya Le. Boten Bu. Besok pintar sekolah seso yang sekolah sing pinter ya Le. Ya pinter banget Bu, wong SD liyane 6 tahun aku 9 tahun kok.
Ya aja kaya ngono sing sinau ben munggah. Munggah kaji. Munggah kelas. Iya. Mbak Risa. Dalem. Ngatos-atos nek ngompol lho niku. Lah, Niku nek Aku biasanya ngompol. yang ngompol ibune ya. le. Delok ora ngompol ta, Le? Arepe delok lele apa ndelok piye? Kau lali. Lele iki ana kumise. Lah, kowe iki rak ya sok-sok isih nggo pempes. Lah aku arep membuktikan pipis apa ora. Saiki ora nganggo pempes. Aku wis gede. Oh, ngono ta, Le? Iya. Tenan Le ya ora apa malah ngirit mbokmu ranu kok pempes. Ning potokane ibu tak suweki nganggo mlebet kene ta kabeh. Walah jan anak kurang ajar. Aja kaya ngono Bu karo anak ora kena. Oh, mboten nggih. Iki engko dadine KDRT. Ora Le, maaf ya Le. Iya Bu. Sik duduk meleh. Duduk meneh. Oh, luruk kae Bu. Yen wes bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Putra Nuswantara. Nggih. Jogeti peragi. Hah? Kancani ora? Kancane. Wah, iki malah ibune sing dadi anake iki asana. Walian. Ngopo? Ayo jare kon ngancani. Ya ora usah nyantuk-nyantuk. Iya. Nyantuk-nyantuk nggon ager-ager. Wow. Ager-ager sapa? Ager-ager sapa? Anu ager-ager kae mau tak pangan mau. Ora ono ager-agere wong anane lemper kok. Ono lemper. Ayo. Jumenengan keranakku aja pijar nangis wae. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah. Pamundutan saking Bu Retno Pari Purno.
Parisi kita Mas. Oh nggih. Bu Sampun Retno, dipun pinangkani Nggih, Mas sampun Gading. dipun pinangkani. Nggih. Putra Nuswantoro. Khusus Mbak Oriza. Nggih. Matur suwun Mbak Oriza. Mas, Nggih monggo. Salim dicium. Ngene yo. Yo Pun. ngambung tangane dhewe aku ya. Nggih, sampun menika sampun dipun pinangkani Nggih. Putra Nuswantara. Nggih. Anu, po Mbak Tatin teng pundi, Mas? Niki Oh, ra ketok. semene gedene iki ra ketok. Tem mriki Mas, mimik Oke. lagi mimik. Nggih menika wonten dawuh ajeng podang kuning rumiyin. Podang kuning, Mbak. Mengki yo nggih pramen. Oh, nggih. Ya nek ajeng pramen lho, nek mboten nggih alhamdulillah. Yo pramen. Bela kok, Mas. pramen. Wis ditransfer Sampun 500.000. 500.000. Ten pundi le transfer? Kirangan mboten ngetos. Lah, Oh, ngene Mas niko. Mas Mas Kiswan. Agus. oh nangane Mas Agus. Oh ya wis kae. Siap, Bro. Iya. Mengko menika anu Mas Nggih, Gading, napa? Pak Wondo menika lagi kurang fit. Lah Nggih. mengke dipun gantos sinten ngenten. Mas Nggih, Kiswan. Nggih, gampil nggih. Nggih mengke gambil sak menika podang Sing kuning pemborong rumiyin ini. nggih. Nggih, podang Menika kuning rumiyin. Ngaturi sinden menika ingkang pundi? Ya sing ndi? Pagi wae iki sing Mbak Agnes niki Mbak Agnes. mawon. Kawi Agnes. nyambut gawe Nggih. Bu ya. Ayo ora meng Ora kur gawe story bae. ora meng N. En. Ayo. Ngaranan en. En, ayo ngempake aku erek ae. Iya, Dek. Ora disepoti to iki? Tasah. Ora Oh, salah. moh kok. Ah, salon-salon. Oh. Wis kowe nembang. Nggih. Piye? Bocah. Podang. Selamat malam, Mbak Agnes. Sugeng dalu, Mbak Tita. Nggih nika wonten pamundutan saking Pak Bin wau nggih. Nika podang kuning sampun nyaosi 300.000. Nggih, alhamdulillah. 200 apa pira? 300 300, Oh, 300 nggih. nggih. Dipun pinangkani nggih Mbak Agnes. Hah? Dipun pinangkani. Nggih. Pan bawani mboten? Nggih, oh, Pakai 300 kabar, barang. 300 e. Oh, nggih. Gentasan nggih, Mbak. Nggih. nek Ya. 200 ra sanggo bawa ning gua aku ngono ning. Satu. Ya tengah wae wis. Potong pajak. Rumah sau diapit wong wedok kaya ngene kasen masalah ae. Ra, kan mari dadi ra konsentrasi aku. Alah kaya ya kaya iso-iso. Iso wae. Ayo Mbak Agnes. Enggak, Mbak. Nadyan wujud temong peksi Mas Gareng, Nun. dibahasakan Indonesia niki wau bawane. Iki Nggih. nadyan wujud timung peksi. Nggih. Walau hanya seekor burung. gentenan ora? Urung lagi pisan kok gentenan. Aku peng pindho. Ping telu ya ora apa-apa. Yo. Yang bisa Membuat memikat hati. Tali ning bronto iki ndadung dadi tali neng brongto bronto iki dadi yang bisa menarik hati ya. Memikat ya. yo aku memikat tak mau. Memikat. aper Halo manis nangsa Halus, manis dan nang semake menyenangkan. Masewinggan kula lana Sudah lama berkelana. lanjut Mbak Agnes
golek isi podang jenar mencari burung yang warnanya kuning. Iba bunga henga tiku senangnya dalam hatiku nyanding bisa dadi tombo oh piye? Oh ki apa Mas? ya nyanding bisa dadi ombo kuwi Tambah. Eh? Kok ombo? nyanding bisa dadi tombo bersebelahan bisa menjadi bersanding bertanding ngono ngomongmu mau bersanding. oh iya bersanding bisa menjadi tambah Tambah iki apa? obat mangga podang kuning Podang kuning. ayo mas podang kuning warga laras
esok awan mengo wis ora kelasan keluyuran nang golek sing tak sayang mubang mitarang kanku goleki ora krasa esok awan nganti wengi Mane yen nganti liya kang nyawang Kleyang tak sawang mencok ning ngapang Kekancangan tak rindik saka kademan Sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan tak suwon mbak aja ngece kadang kuning gawe pikirku gome seleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen nganti nyekesirah Ora bakal atiku kekiwang liyan Yen si bodang andutut ati keperanan Nara mendo atiku sansaya ndedera Tak serangani son bedat kulete bendo Eh, Matur sampun, suwun, Mbak sampune. Agnes. Mbak Agnes, nggih niki pripun person apa mboten? nggih ya ampun matur nuwun Nggih, sangat Agnes. Hei, Tas. lek nyanyi wong pira iki mau? Apa? Lek nyanyi wong Lek pira? nyanyi wong pira? Terus Sing joget sapa? ya ampun ah Sing ngancani sapa? kowe Ah, sing Ayo. nabuhi sapa? Sing nabuhi sapa? ya go Sing lah iki jumlah iki ana pira 2000 ora masalah kok. yo alah ya isih do njaluk wong loro iki ya njaluk. Kok Lagi lene- njaluk apa ora? yo Sini-sini aja lo. lho. Ya engko tak dom 2.500. Ya ya wis gampang. Ora apa-apa lek kena nggo pipis nang pom bensin ya. Ya iya saiki apa-apa bayar sih. Menika sampun Mas Gade. Nggih, sampun. Terus napa malih? Nggih, niku. fragmen. Fragmen. Iki bose pemborong. Sing napa? Lah iki Iki apa ta? fragmen. Iya. 500.000 J. Oh. 500.000 mangkat. Nggih ora? 500.000 Niki Mas fragmen. sinten Mas Keswan? Mas Kisban. Napa Ajeng. sinten? Om Keswan apa Mas Solikin? Sinten, Pak? Sinten, Pak? Oh, Ah, Pak Solikin. Tutuk. Mas Solikin, monggo Mas. Saiki Tuk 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 tuk. Nuwun para miyarsa. Gelaring ketoprak paguyuban warga laras. Ing samangke badhe ambabar lakon Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ing samangke dipun katindakaken dening Mbak Tat Titot lajeng Bandung Bondowoso badhe katindakaken dening Mas Silikon ing Solikin Emban-embane, Mas. Mban ing Jenengan samangke badhe pun tindakaken Mas Gareng. kula piyambak Nggih. pripun gelaring ketoprak paguyuban marga laras sugeng amirsani ngantos paripurnaning lampah nuwun kula nuwun tuk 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 tuk.
ora mbok suwuk kenthongane iki piye? Kenthongane aku to. Ya iki. Wah, cah Kowe iki kene. dadi saiki dadi ban. Kenthongan Mas. Kowe dadi ban. Tutuk Mas apa cempolo. Sapa yang Iki. duduk? Cek. Ah, ngono. Karena Jenengan ki mbane Mas. Ceper. Jenengan Kowe ki iki dadi mbane. ban. Oh, aku mban to. Nang wedok lho Mas. Dadi wedok. Wedok Mas. Nggih. Iki lho Mbak Agnes iki. Apa? Apa ki jenenge sial apa ki nya? Iya. Kuwi. Ora iso Aku ngadeg. ngadeg mau. Jan. Oh, kayak kok sik lho, kowe dadi mbanku. Oh, Kok suarane kudu wedok kok dadi wedok kan? Injis. Piang ban. Injis Dara Putri. Kok injis tuh? Inggih. Inggih, Dara Putri. Iki kahanane kok dadi kaya mangkene iki terus kepiye to ya? Dos punti ingkang dipun raosaken dhateng panjenengan. Kok dos punti iki ngene lho piang ban. Kahanane negara iki kan. Ngopo kuwi? Kahanane piye to? Gringgingan aku, Mas. Iki jenenge dadi Iya, iya, ban iya. iki wedok karo wedok. Iya. Kahanane negara dadi kaya ngene morat-marit ra karo-karuan ki yo dadine kaya ngene kepiye to piung Bang? Lajeng penggalih panjenengan dos punti Gusti Ya Putri. jenenge kabeh wis mati ki yo sedih. Kok ngono? Ayo dilipur, dilipur. Ngaten niku. Panjenengan butuh napa? Butuh kowe nangis. Oh. Au. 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 Nangis kok au. Terus nangis, terus meni iki kahanan kaya ngene aku yo melu sedih ngono lho. Kula nggih, semanten ugi kula Ndara Putri, Gusti Putri. Terus aku nek dihibur ngono sik apa piye ngono lho. Panjenengan betahaken hiburan? Saya tak tanggap ki wayang ki gading pawukir. Ora sesuk saiki. Oh, saiki. Panjenengan butuh napa? Dok. Iki ketoprak apa engko sik to, Kin? Aku wis keju. Ora apa-apa iki nggo delengan iki. Ya. Gusti Putri. Piye? Ngaten lho. Walaupun nadyan menika sampun mboten wonten ning panjenengan kedah emot. Kon ngemot apa? Emot. Kedah emot. Emot piye? Panjenengan- Aku ki jek kelingan kowe mbanku aku ya ngerti. Kowe umpama kowe nembang kok sethithik ngono dienggo aku ngono piye ngono lho. Injih. Nembang nggih. Sineman. Lagune napa Gusti Putri? Ya sing penak dirungokke. Beci apa Suarane mbok ora kaya ngono kuwi lho sing bener. mengurip ning alam dunya itu terus jalan mas kumi ketang rayang nyembet ngewe rekan cene ngedek kalau kincelan ala kincelan Aku mah kuwi, aku pengen kowe jadel. Jadel aku pengen kowe jadilan ndek kene kae lho. Cepet. Aku seneng Biong. Aku iso guyu lho Biong Bang. emosi ora kowe Biong Bang. ketoprak iki metune mengko kedek turu sike Aku seneng nek kowe iso mecucu ngono kuwi.
ala kadir dir kadir kadir dir ala kadir dir kadir kadir dir. Sapa sing kotar katur? Harimau Malaya. Piye harimau Malaya piye? Hao. Harimau. Kowe iso apa meneh ben aku iso guyu kowe iso apa meneh? UI ai. Kowe apa ta? TikTok. Anu, kesenian angguk. Tresnawati adik gawe buya. Aku kepengen barongsai. Iki ana wong wedok ndoro aneh-aneh. Lah aku ben iso guyu ngono lho barongsai ngono lho. Nah, barongsane munggah. Aku wis kebuyu. Aku mongko kok kapireng saking mriki, Ndrek. Apa? Cerit. Urang kirang nggih. Wes matur nuwun lho. Matur nuwun ya. Daramu wis mbok ibur. Aku iso Indis. guyu tenan lho. Gusti Putri. Apa? Lamat-lamat saking katebiat nika sinten ingkang sowan? Top. Jonggreng. Apa? Jonggrang. Sapa jenenge? Jonggreng. Roro Jonggrang. Oh. Wis ganti to. Ora ganti dhisik kuwi. Sapa iki pawadan ana ing kene? Belum. Teko-teko kok mlebu. Ora ngerti. Ora. Sapa Lah, wong- kowe? Negaramu wis tak bedah kok kowe ora ngerti kepiye? Aku ora krasa yen tok bedah. Nganti pindho ki ra krasa. Iki aku Bandung Lautan Api. Bandung Bondowoso. Bondowoso. Bandung Bondowoso, Bandung Lautan Api. Ayo kuwi. Kok sik lho, kowe kok wani maju nang kene mbok sadirana. Maju sing kiper wis ana. Kowe arep ngapor ini? Kowe ngerti ora? Piyang ben iki kok nyedak terus kowe iki lindungi aku ngono. Negaramu wis remuk. Njut terus ngapa? Kari kowe. Aku urung remuk. Mula kuwi tak openi. Tak kira arep tak remuk. Engko suwe-suwe. Kok sik ta? Rana, aku iki arep nang kene. Sik. Bandung Bondowoso klemar. Iki sapa iki? Kula menika mbanipun. Walah. Lenang apa wedok kowe? Pak wedok, Mas. Lanang nek mengrup wedok. Maksudnya piye? Wis. Ayo, piye? Ngapa? Nang, Mana? sumingkira sik kowe. Mboten, menika kula kedah ngawat-awati Gusti Putri. Panjenengan menika mboten keserepon mekaten. Panjenengan menika aduh. Wong aku sembilane Kene tak omong. wong Yen bilen. to iso gawe seneng karo aku, njalukmu apa tak kei. Aku ki wong sugih. Bandung Bondowoso kok Gedhe. mambu solar. Kok sik ta? Ya ngono sing ketoprak iki dibet. Iki kudu solar. Sik, aku ora tahan mambu solar kok. Gus, kok malah ngembruki aku lho. Iki kudu solar. Apa? Bensin. Nggo ngobong. Raihmu kuwi. Iso ngandani ora? Mboten, kula menika kedah jagi kawibawanipun Gusti Putri.
Rupamu ngontut. Jung. Kowe kudune ra trimo lho, kowe dunek karo rupamu kaya entot. Kudune kowe ki ora trimo piye? Aku kaya entut ra apa-apa, ning kowe kaya sing ngetokke entut. Apa kuwi? Sip. Kula mboten trima. Kula mboten trima. Ning aja disebut. Kula mboten trima panjenengan ngene-ngene kula. Panjenengan sami mon. Apa kuwi? Ora iso omong kok belani lho. Ngomong kaya wong udah. Panjenengan menika sampun ngina kalian Gusti Putri kula. Ngina sampean, ha? Jonggrang. Apa? Ngerti ya? Ngerti apa? Guyang-guyu. Aku iki mumet karo omonganku dhewe. Iki omongan kok kaya wong udah sego. Apa? Ngece. Mula kacamatane mbok copot sithik. Men ra weruh. Iya. Wong lanang kok kaya ngono. Padahal kene wong wedok embe apa piye? Heh. Meneng sithik. Aku ora iso menang mergo iki menika Gusti Putri kula. Ayo dipangan kono. Pangan. Karo aku engko. Ya. Enggak, wong tilasmu kok. Ampun ngoten panjenengan ampun ngoten. Bandung. Kusik iki ora lek bojenge ora kenceng-kenceng. Bandung. Durung madang ya aku. Kamu lek ku teko telat. Jonggrang. Ngapa? Ngerti ya? Ngerti apa? Gandeng negaramu wis tak bedah. Terus? Aku kuwi wenang boyong putri. Ora iso. Hooh. Ora iso. Kae muni hooh kok ya. apa? Muni hooh ya. Hooh. Sing. Bagus. Iki jane belani sapa Aku mbelani sing akeh duwite. Oh iya kowe arep belani iki? Heeh. Heeh. Rasa wedi. Sesuk Iki Bandung kok berandal. Dol kabeh. Ya, gelem ya. Gelem ngapa to? Kepenak. Maksudnya gelem ngapa? Aku meng pengen tok ladeni wae. Ladeni bab apa? Madang ngombe mimik. Mimik kuwi nomor 1. Kok mimik nomor 1? Kok sik lho, aku ora bakal iso ngladeni kowe wong kowe sing mateni sedulurku kabeh. Lah terus arep kowe arep urip karo sapa? Karo kae biyong ban kan. Kawe tak uripi kok. Hah? Kawe wis tak uripi. Ya aku urip dhewe ya wani. Aja eman-eman. Kok ora mbok Kaya ngene iki. Kok sik to aja demak-demak. Kudu di. Kayak susut kaya ngundang apa? Sacet-sacet. Kaya ngene iki kudu. Kok sik to nek omong ya omong ra. Maksudnya dinggo? Lah mau ora ambangane urip dhewe? Baru mandi padu aja sih siapa ini? Aku tuh baru mandi kok ada keributan. Tak pecel dasmu loh. Aku tuh dari sini baru mandi. Aku baru mandi, ada keributan apa nih? Iki ora ribut. Ini di negara Majapahit. Aku njaluk laden kae. Oh gitu. Mau wis arep dikeki mik malah kowe teko rene. Saiki kuwi mik ana. Bukan Ini Mas. Mas, ini Ora sudi. Kuwi ya duwe mik. Mas, Mik cilik. Mas, cilik nek dipelirit metu lho, Mas. Wis ya gelem ya. Kaneng jagat raya Sing gelem ya. Ora bisa mengaku rek seneng karo ngono. Sandiwati. Alah, sederek wae. Enggak. Ora iki ora. Dene aku ki ora. Aja ngono kuwi ta.
Bandung. Piye? Kowe Bali ya wae. Soale aku ora bisa ngladeni kowe. Aku urung oleh apa-apa. Uring piye? Yen to kowe ora gelem ya anakmu ora apa-apa. Maksudnya anakku piye? Kowe wani karo Lah kowe angel. Kok angel-angel anakku urung cukup. Wis sesane kok. Dasaring nggobu. Oh kirek iki. Kayak golek sapa kayak go di Bali. Karo mami Kosek. Iki Mbak. Heh, biong ben. Iki jane kirek apa biong ben? kae wis tak sedot dadi kirek. Kok isane tak cedok. Oh, tak seblak kae mau. Gusti Putri kula nyuwun pitulungan. Kula sampun dipun kutuk dadi kirek. Wis tak kutuk. Iki cokoten saiki ning kon ngene iki lho ben ana anu aku terus ki lho. Ben rasa durus kae. Kok rasa durus? Aku ngurus kowe. Gah. Mula gelem Pas apa? kakine ambune ra umum kowe. Kowe makut. Piang ben iki kudune wajibe melindungi panjenengan menika mboten sematan. Piye? Panjenengan menika ampun ngoten niku Gusti Putri kula. Iki mau wis arep gelem. Sapa ngomong? Urung po? Urung. Ya engko rak suwe-suwe gelem. Kok sih ta? Jenengan iki mbok ajarane rene rono wae omong-omongan karo kae lho. Iki ki aku wis kentekan gon. Aku omongan ro kae percuma. Kok percuma piye ta? Penak ro iki. Penak-penak gundulmu kuwi. Ya. Mas. Kowe arep njaluk apa? Aku ki wong sugih blek. Mas, penak kae. Ning ya isih penak aku. Heeh apa? Arepe gedhe kaya ngapa mlebu. Kuwi pralon apa? Netra kocak Panjenengan mboten sah mriki. Lindri. Kok aja joget aja ngono kuwi. Biang ben iki lho. Iki jenenge ora goblok. Belang. Iki satu golongan iki lho. Malah bingung tak. Kosek. Tak urus ya. Piung bang, celok tenan. Kowe iki wajibe melindungi aku njaluk tulung. Iki manuto to. Aku bingung. Bingung piye? Aku lho nang ngene kok diseronggot bajing ngene kok. Bajing. Mula kowe iki manuto. Pegang aku ra. Nek manut rak malah kepenak to. Ya, nek Ladene aku mung karek ngene kok. Apa karek piye? Karek ngene kok. Tobat solikin koclok. Di sini saya melaporkan. Bandung. Di sini saya melaporkan ada penindak asusila di sini. Ini saya akan laporkan kepada kepolisian. Kowe iki nglindungi aku ben aja nganti iki demok awakku kok malah kowe iki bingung dhewe. Aku wis menggeh-menggeh iki. Menggeh-menggeh ya wis leren. Piye, Iki piye? delone saya kenceng. Bos, piye bos? Kenceng karo ora kenceng. Bos. Bos, aku wis rada kenceng iki. Meneng oh. Kenceng. Heeh. Selentik, selentik. Kowe arep nyelentik. Tak tugel ndekmu. Ora gur tak selentik. Nganu pelintir mawon Gusti. Pelintir mawon. Apa? Betot. Berarti nggo jengi nek arep metil-metil. Gojengi apa? Nek arep medot-medot. Aku rasa
nek ra di Kene. Wong kok ning kene ana sing papan nombon dadak sing grusah-grusuk ngono. Kandhani. Bandung Bondowoso kok celudak. Ngidak-idak wayang. Terus seneni terus. Kaya malah kene. Iki pusaka ya. Kene. Sik delok. Keris. Kene. Sin, sin. Pusaka kok cilik. Kene, Gusti Putri tenang Ya mawon. aku dilindungi ora malah. Wonten kula tenang mawon. Jonggonya mangola. Ampun. Kali salah les. Iki lho. Mas, peteng. Wong kan nglindungi kok malah dekem. Lah kene iki tok iki ning semak-semak tak melindungi. Saisane ngopo ta? Gelem to? Yo ngalah iki bayare piro iki? Kok tak bayar dhewe. Bayar dhewe maksudnya piye? Ayo piro kowe bayarmu? Wani bayar piro kowe? Piro njalukmu? Aku njaluk patimu wae. Njaluk patimu piye? Aku njaluk patimu kok. Burung dinggo Maksudnya piye? Emban biyong ban Mbak aku njaluk tulungan. Duk. Bandung kusik. Piye Jonggrang? Aku tak rembukan karo biyong banku dhisik kowe mandek kono kene ya. Aku sik tak kasih. Yen to kowe wis rembukan engko gelem ya. Iya, kowe iki aja demok sik ta. Ya. Anteng tangane anteng. Mriki Gusti Putri mriki. Awas. Sembrono. Niki derajate wanita. Ampun kok panjenengan kados mekaten. Ora apa-apa wis kepengin kok. Wis jak rembukan. Ngene lho biyong ban. Tengeng. Tak tapuk sak kene. Iki awak dhewe ngapusi wae ngono wae to biyong ban. Piye? Aku etok-etoke gelem ning aku duwe syarat ngono. Bebono. Heeh. Duweni bebono. Kowe iki kono to. kok malah Kowe arepe melu rembugan wae iki ngopo to ki? Tak omongin Apa? Kowe iki dadi tak andani. Kowe iki dadi biyong ban kaya dadi kowe iki ra petok ngono lho. Kowe iki jan dadine kok piye ngono lho. Men sing duwe lendang muring-muring. Sing duwe nesu e. Aduh mulman. Selok di backlink. Rupane wis kamunyuk. Piye Jonggrang? Kok sik tambah dong. Iki tanganku dadi reget kabeh. Ora apa-apa. Kok sik ngene Bandung? Piye? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Bebanamu apa Jonggrang? Gawekno aku. Gawekno aku candi cacahe sewu. Kowe terno sontek. Piye? Kon gaweke bayi. Cacah piro? Candi kok bayi? Oh, candi to.
Tak kira nek bayi tuas aku semangat. Gawena candi aku cacahe 1000 sak ning suwengi sadurunge gagat Raina. Candi Sasah Sewu. Heeh. Yen to aku iso, Yen kowe iso gawe candi cacahe 1000 kowe iso dadi bojoku, kowe iso duweni aku sak kabehe. tenan kuwi. Tenan. Oke. Yo, Iso? iso. Yen mangkono mangkat dina iki. Tak gaweke nek ming bayi wis cacah 1000. Candi. Ayo candi. Mata kaji aku butone. Harimau. Para warga kabeh sedayane ayo do kluruk ben diarani iki wis gagat enjang. Ayo padha kluruk kanca kabeh. Rupamu lho. Rupamu sing gawe kowe iki. Maku diunek-unek karo Mbak Ayu meneh, mah rambutnya kayak brokoli. Malah apik ngono lho timbang mau. Mah bagus nek ngono kuwi lho. Engko sik guyonan. Aku arep gayuh kowe. Gayuh terus piye? Sik tak teruske sik ya. Iya. Piye Jonggrang? Iki candi wis tak gawe cacah 1000 komplit plit. Sak panggung tendone. Kang, sak panggung tenda kanggo peresmian ngono. Heeh. Kok sik lho Bandung? Piye? Aku urung percaya, aku urung ngitung dhewe. Belum. Gelangku gigal ngene. Yen to kowe ora percaya terus banjur Pak panitia niki arep hitung ngono apa piye? Piye? Yen to kowe ora percaya apa terus arep hitung apa piye? Lah iya no. Apa ora kesuwen? Ora kesuwen ya ben ra masalah jame cek dawa. Ya engko nek wis apa ya? Apa? Lakon suwe ya. Ora masalah. Yen iki engko nyatane kowe iso dadi bojoku, kowe arep njaluk ping pira tak turuti. Oh, siap. Kapan ketoprak kok siap. Kowe kudu siap stamina. Yo. Ya. Yuk, yo. Ai, yo. Tak hitungin sisih. Yo, hitungan Jonggrang. Sisih kono kae ana 1 2 3 4 5 ana 300 candi. 300. Sing sisih kono 1 2 3 4 5 6 7 8 kuwi ana 500. 800. Sing sisih kono kuwi ana 500. 750. Kok ngarang. Iki lho ngitung aku punjilen 1000. Oh, ayo. Ora. Iki kabeh wis tak hitung kuwi jumlahe mung 999 Bandung. Kuwi kurang 1. Tegese kowe ora iso dadi bojoku. Meng kurang 1 wae kowe ora gelem. Ya iyalah, jenenge duit ki kurang 100 kilo wae kuwi ora genep. Meng kurang 1 lho. Iya. Atimu ora iso nampa atiku. Ora iso, nyata. WA-mu mbok dikekke wae aku. WA-mu elek. Gah. Ora apik yen dadi 1. Karmu Meng kurang 1 wae kok. kurang 1 ya kae kuwi ora genep jenenge ndong Bandung. Ora gelem tenan. Ora. Iki ning kene nenge meng aku karo kowe. Terus Ning kono wae. Aku sapa? Arep pindah ngendi? Ah sapa? Aku ki Demet. Demet ya kono manggono nang nggon kayu watu kono. Loh, Demet ki sing nyekseni. Ayo Ken, cepet. Yen to kowe ora trimo meng kurang 1. Wis ning kene dijere aku wong lanang kowe wong wedok. Kosik. Kowe kok dadi arep ket mau mlaku arep rene. Yo men duwe sikil. Duwe sikil kok kae. Nek ra iso ngadeg. Sikilku 3. Sikilmu piro? Sikilmu piro? Loro. Nah, sikil. Yo Jonggrang, yen to kowe ora gelem nampa katresnanku meng kurang 1. Genepe kowe ya Jonggrang. Tok. Piye? Ada patung. Ada patung ini Iya. dibuat monumen. Tutupi sih. Iya.
ketoke asik. Dalam rangka peresmian patung Roro Jonggrang pada kesempatan yang berbahagia ini, mari kita buka dengan gangsaran. Kok iki kita? Bubar aku bubar mosok dikrukupi barang. Reng. Sing ngakon Pak Wahyu mau. Sing ngakon apa? Kon ngorek-orek raimu. Ra masalah. Ayu mau. Los. Los dol. Aku njaluk ngapura ya. Ora apa-apa, Mas Solikin. Apa guys? Iki wis rampung ketoprake Mas. Awak dhewe bayaran 500.000. Woi, arep ngono dadi. Bayaran kulit ke candi di. Nggih. Ayo, bayaran kuling ku candi di. Pun ben Mas Gareng pun ngaten tekan ku tangkep kayon. Ngene iki wae bayaran 100. Ngono, 100. Aku nyambi dadi demit sih. Sak karepmu salah dadak dadi demit barang iki sing ngene dienggo kasnya Mas. Mas apa jenenge? Mas Joko. Pak Joko yang Mas Joko yang kuning dewe di antara semuanya. Wes iki wis bayaran Mas Gadeng menika Pun bayaran. Saanane nggih menika nggih ngaten iki. Wes ra gareng saiki sing demit. Nyontak deleh kene. Lah iki ra apa aku nek kene iki. Monggo isih ana 5 lagu. Ya ora apa-apa. Monggo isih ana 5 lagu aku kon kaya ngene iki. Malah kandhani bagus nek ngono kuwi kok ya. Ayo bagus-bagus ning kelangan gelang siji lah ya. Endi wis ketemu apa urung? Wis digoleki panitia. Oh, alhamdulillah. Mah arep dadi Semar Pak sampean, Pak. Mah dadi Semar. Nggih menika sampun, Mas. Nggih, sampun. Mau Nggih. wonten tesih niki sampun apa mpun apa pripun? Mriki pun mboten enten. Maksudnya iki waktune limbukan tesih napa mboten? Tesih niki tesih. Jarene bubar jam pira mau? Jam 3. Jam 6:30. Oh, 6:30 iya. Menika mau sing dereng lintang asmara nggih. Iki ra iku kaya ngene iki lho Mbak diopeni sik. Nah, terus ngapa? Oh, niku enten susulan mulih niku. Nek tisu basah. Mangkin. Nah, iki. Ya. Diwaca. Punya permintaan tembang menika Mbak Tatin Gubuk Asmara, Mbak Ayu lali janjine dari Bapak Francisco Supardi di Lahat. Di Lahat. Nggih. Sumatera. Oh nggih menika sampun nganu kas taliasi 500.000 menika. Dipun minangkani napa mangke Mas? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara langsung mawon nggih, Mas. Langsung mawon, Mbak. Engko tak bagi nang kene Mbak Ayu. Nah. Monggo Gubuk Asmara langsung Nggih, monggo mawon. langsung. Ya, ya, ya.
Hello Kitty. Hello Kitty. Lambene ngono ta saiki? Lah piye wis ora tarik kabeh ini turah ming lambene tok aku jane. Mongke sono 5 lagu iki lho aku iki. Napa apa ya? Nyambut gawe kaya ngene iki ya Allah. Tak rewangi puli bangunan. Terus ke sik ya. Catatan sajroning ati. Catatan luntur kaya ati. Aku kowe dadi karwa. Sampun menika Mas Gading gubuk asmara. Terus nih lanjut wae ya. Mbak Ayu naik panggung. Siap. Lagune Lali janjine. Lali janjine. Mbak Ayu dikancani, Mas. Aku tak ngasus iki aku wis. Ngasus iki. Yo Mbak Ayu dhewe aku yo ketemu urung ngaso. Delokan keringetku. Apa? Iki yo wis ta. Hah? Ora ya iki kok jek siji meneh lintang asmara. Yo wis. Nah. Ono ya? Aku. Ngalih iki panggonanku. Apa? Mbok wedi ngono arek. Mah. Wis ora kaya mau kok. Ganteng to aku iki. Nang ngene iki. Dadi cetha iki ning live stream aku dadi cetha raiku kaya ngopo asem tenan iki. Ya wis lagune Mbak Ayu lali janjine. Sini langsung mawon nggih.
Lali janjine mamundutan sampun tembang kalau wau Mas Gading. Enten apa wau? Lintang Asmara sih wonten setunggal. Nah, karo sapa iki? Karo Mbak Tatin apa Mbak Saras? Mbak Saras. Mbak Saras mawon. Ayo. Langsung nggih. Nggih, langsung mawon. Siap. Sekara rasaku ora bakal serana Senadyan nyawa ucat sekara wis tresna ora bisa pisan Mas Eko Igul. anduweni marang Sang Hyang Laksmi. Tresnamu kinarya tapa susah jroning badanku. Wong bagus antep rasa kangenmu, tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan ngarungi banyu segara asaku bakal serta senadyan nyawa ancat sakaraga wis tresna rapi supine sana wis tresna
Nggih sampun matur sembah nuwun. Lintang Asmara sampun. Matur sembah nuwun Lintang Asmara sampun. Nggih, Mas. Dhuwur iki dadine ra candhak. Ya nggih. Mincang betondo. Ya Mas iki ra candhak suarane. Oh, nggih. Nggih, pripun Mas Gading? Anu request-requeste pemundhutane pun telas to niki. Sampun. Nggih, sampun telas Mas Gading. Nggih, mengke mbok menawi enten melih masuk. Enten goro-goro nggih. Wonten goro-goro diterus goro-goro melih. Nggih. Alhamdulillah saniki Wis. Ya manut. Wis. Aku yo manut, aku sing dipanut sapa ya niki? Mbok. Nggih menika sampun Nggih, nggih, Mas. sampun. Menika mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih Mas Gading lan sedaya. Mas Gading kathah kelepatan pangapunten kanca-kanca warga laras tamtunipun warga masyarakat wonten ing Ngaranan. Nggih, mbok bilih wonten lepat nyuwun pangapunten insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat sing delok ya Mas. Rahayu kang samya pinanggih Mas. Nggih. Semoga kula dherekaken. Jenengan nderekke mugi sukses sampai tancep gayon Mas Gading. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Mas Gareng.